Ora. Cethot sisan lho. Nekat iki. Oh, kurang ajar iki, Anjake bojone kapok kowe. Kok makluk. Nyodok. Nyodok. Dok niki lho monitor niki lho. Iya monitor. Horeng nyodok. Yo. Diaturke langgam nang kok gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda. Kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Ha, tak takon aku. Nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya ora atos kuwi. Nek kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta ibar iki. Musuh sapa? Semar. Arep tok gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandak ki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo ya. Bebasan saupopo kaya ngenteni tumpang bening selalangke datine Yeah.
Mbak Ika Suhesti. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor siji. Ika utawa Eka? Ah iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah.